cilik pokoke ceki wis dadi anteping ati nganti kapan mung bakal tak enteni aku wis kebacut tresno ya mung sliramu wis katon ana netra yen galura bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane amung tansah kangen pingin weruh ayune apa bisa aku nyanding sliramu aduh wong ayu kang dadi papujanku tulung ana rasa kangne atiku lewat esem manis gemuyumu kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nambani tak suwun rina lan wengi dadi ya tampa kangen sakjeroning ati esek-esek simpatike karya baru sejedewe ses alon-alon ae wis dadi anteping
Mugi-mugi mawon sak mantune desane dibancai, disedekahi bapak pamonge, bapak perangkate lan sing nonton kene kabeh diparingi rejeki ingkang halal barokah, diadono saka balak lan blai dadi menungso sing wangi. Wangi tegese kaya ambune kembang. Kembang dolek sandang pangan mesti gampang. Allahumma. Tapi nek rezekine kathah empun lali. Syukuran tetep nanggap lodrok karya baru saking Puri. Ngoten nggih? Temenan. Lodrok modern nggih karya baru niki pun liya-liyane. Nderna Cak. Airi odorine Nadia Bocro
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapak-bapak, seluruhnya minta maaf ya. Saya kasih ibu sedikit dari Randegan Sari, bagian Balik RW. Belajaran sehat. Bulan menyanyi sedikit aja. Gak apa-apa, masih suruh nih gak apa-apa. Ada mau kemudian. Assalamualaikum. Ibu diri hanya cinta kepada ayahku saja. Kasihanku anak diri yang tinggal ibu aku sendiri. Udah Laguannya lagi ibu dari lagi laguannya Betapa nasibku menjadi tinggalku. Ojo terus nontek itu. Bono sing nom sing tuwek aku sih. Yo apa? Ki, kok saknone rek. Kowe disyukuri ae ta, Mas. Yo, balik rene yo. Yo. Wis gak gelem sakno rek iki. Nek aku jeng Pak D teko Pak D. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, matur nuwun, Pak De. Iki kari bolo kuwi. Ningsih. Ningsih mrene ningsih. Iki bojone Suyit. Para kabeh boloku. Iya. Kate ngelamar kerja bae nggo fotokopian yo. Ningsih. Jane wau mboten nyotro mboten usah mercon mawon. Oh nggih sayang. Sik kon nek gatek disayang-sayang. Wis aja dilus-lus. Kayak ruwahe mbok enah. Ngadep pemrono kaya Karsina. Persis gak buak blas. Ora gambak berapa lho. Kene kulo. Gak terima. Sak terima dinyelaku kon. Peneng ngadep rono, ngadep rono. Sate. Bisa tengi lo cero. Cak suyo cero. Oh, nyambung gak iso pisan. No. Kualik. Jane niki ditetekno mawon. Ono matamu ngono. Ya Pak sih. Di peniten ya. Ada. Ya aku. Apa? Kene aku. Uyu. Lha ngono lho wis. Sampun. Iya. Pengawan Solo. Ya bener nyanyi kene Bengawan Solo. Yo nyanyi yo Bengawan Solo. Mas Prono lho, Bu. Kene nyanyi Bengawan Solo. Aku kok persis gak buat Karsina. Ayo, persis kok anyar kok. Balas kowe. Idola cilik. Loh. Tiga sanggup reseke. Oh niku lapo? Gak tayo. Dari situ iki. Sopo? Iki Cak Sukran. Kok iso dicatet iki lho? Bapak ya keren ini keren. Lho. Kon mang Surabaya gak gelem rene tak jeloki teko ngono keren. Berondong. Lho, teko maneh. Kemana? Silakan duduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Getno ta yu? Kok Cerongoan niku lho. Cerongoan. Nggih, matur suwun. Nggih. Ayo. Nek ngomong net. Ayo. Ngono. Ayo. Ayo. Bajunya no, tak itu ngomong Jepang ini. Korea. Spasi chicken. Iya. Hei. Rene keren. Yet. Yo. Ayo, gak tau mam mrene. Bojomu gak saiki kari peno. Wah, Apa? sing wedok kaya Karsina. Heeh. Selanang. Silanang lulu kaya Doraemon. Alhamdulillah sehat-sehat. Terima kasih. Niku Pak ngadep mriku Pak disoting Pak. Kon iki malah akhirnya jadi diceluk ya moro iki. Ayo karino brene. Oh ya amplop yang ini. Alhamdulillah matur nuwun. Nggih. Siap. Terima kasih. Kran. Kok siji Kran? Wis tak landet kok ae. Iya we matur nuwun Kran nggih. Wis tak dongakno. Oke, matur suwun nggih. Nggih. Pun kula dongaaken mawon sampeyan malah nyukani kula amplop kali dhuwit 20.000 mbek risawe. Rene. Sik. Ben mari ngekeki dhuwit amplopan terus maneh sing nggo njopo iki 20.000.
Alhamdulillah menesuk sampean tak dongane oleh rezeki sing akeh. Kok rezeki teko endi? Dodol sapi. Cek kene ambil maneh kok iki. Dodol sapi. Nggih matur suwun. Cek karo bojoku. Meneh kene ge bayar. Ning nduk gelungane sarung. Gelung sarung matamu ngono ah. Aja dudu-dudun nang kene. Bojoku kok gak karuan nek dhuwit iki games ae. Lho. Pinggir kiwa ning, pinggir kiwa. Wis. Apa yo? Pedhot lho, Net. Hah? Bebas. Oh Bengawan Solo nggih engko tak layanane gopo kapen delok Karsinah. Gak iso ngomong Bengawan Solo. Untune entek lho ngomong mangan bakso jare. Waru-waru doyong pinggir embong. Ayu ngoblong-moblong sing ayu bojone wong. Tibae ayu ke bojone wong. Sampai gak ngono timbangane bojomu pesek. Pring kuning mangklung nang njaba. Turu miring karomu. Karomu apa? Karo mulet. Aduh, karo mulet. Waru-waru doyong no pinggir embong. Ayu moblong-moblong sing ayu lak kloyang-kloyong. Tibae kloyong-kloyong. Apa gak ngono yen kate nyenuk. Lho. Pring kuning ke patokan. Turu miring kakatung. Gak kao apa maneh? Gak kaosan. Angka waru doyong pinggir kali. Ayo moblong-moblong sing ayu manasno ati. Tuku jamu sak botole. Bapakmu turu ketok kon. Ketok kon apa neh? Lah iya tuku jamu sak botole. Bapakmu turu ketok korekane. Korekane roto. Jone telah koncoku tak kenal nolak wong kene. Dasar ganteng anake wong sugih. Beda motor lah iya duwe. Ya Jonet ganteng sayang sedidik tahu gendeng matamu masih gendeng aku kangamu aku mangan ora tau njalu wong mangan kula uwe kropo aji ganteng mbok ndepung. Masih bungkuk aku gemati bendino tak belanjani nek bengi aku diladeni jonet nang mburi ngetengi sapi matamu kuno ngetengi sapi cuma ping loro ngono iku kana wong aro aku mlayu nang toto jonet nang mburi ngetengi kebo mari sapi kebo iya ngono lho ngetengi kebo cuma gak enak ngono iku konangan bapak aku mlayu ketatap jaga aji ganteng kopiai tabu rusuh goblok kon niku lho ya disubunno mbek gendane lho ya aji ganteng Nek. Ci. Apa?
Kon niku lawak sing wis kondang. Wah. iki. Terus kok iso kon niku njaluk-njaluk dhuwit ngene iki. Aja isini-sini karya baru rek. Lho ya wis ora apa kon njaluk gak njaluk wong munggah-munggah dhewe. Terus Lho dikeki tak trimo. lho nek kon niku dikeki. Lah iya. Lho aku jalukno pisan. Jalukno matamu kono. Padha dene Mak Sila iku mang nyanyi apa? Jaluk Ibu Tiri. Ibu Tiri. Ibu Tiri kok. Biyen tak kongkon nyanyi pasrah. Pasrah. Mak sampe nyanyi pasrah lak ngene ta? Lebih baik kau bunuh aku dengan pedang. Lak ngono. Iya, bener. Mak Sila, mak sampe nyanyi lagu pasrah. Terus? Kok iso langsung nyoh. Lho. Kok ngono ta sih malah wis pasrah nyoh. Pasrah manut apa adanya. Nyoh ngene. Kon duwe bojo iku aja isini-isini nek. Sing isin-isin sapa? Mosok Ji, ana pasar lho ketemu aku. Iya. Ana pasar ketemu aku lho. Terus? Lah, kok lho, aku lho dikongkon ngutangi. Bojomu gak tau gawe kutang ta? Sebalenono lambemu, Gus. Aku nang pasar, Iya. ketemu bojomu. Bojoku. Akeh wong. Iya lah umpama. Lah kok aku dikongkon ngutangi. Lho. Kok niku bojomu gak iso kutangan dhewe ta? Mulane Gus, Hmm. nang mburi kotange kari tak delok pentile montir. Kono tak culek kon lho. Ngutangi dhuwit. Ngutangi dhuwit kok ngutangi bojoku kon niku. Lho. Delokne. Apa? Lah apa? Lho, ya apa jare? Wong kaya ngene iki berarti sehat. Ngono. Lho, Sehat apane iya, sehat. tuwek ngono kok. Lho tuwek apane? Tuwek ya. Masih ngene awak dhewe pacarku hebat. Lho. Kon duwe pacar. Yo gak ngarah. Bek menawa pacarku ndoleki aku waran garuk. Kabeh kok Iya. dia aku pacar sih. Lho, Lho Gus diculung. Rono Gus dimbong. Nyanyi ning yo. Lho, Iku bek. Pacarku ndoleki aku Iya, iya. waran garuk. Ya apa? Pacarku ndoleki Lho aku. arek lak wis cinta sih. Iya cinta, tapi yo awak dhewe lu gak ngimbangi cinta. Iya, waran Pak. garuk. Ya wis nek ngono. ndoleki ku ya kangen, Ya Rek. mulo, namanya pacar. Lho. Enggak ngurus. Ya apa ya iki? Ngono. Dosa lho ya. Awak dhewe kok gak ngomong. Dosa. Dosa, pengeruh e. Ngomong dipeseni gak oleh ngomong. Ngono lho. Kau usah ngereken apa anane, Gus. Cak Agus. Ning Rika. Ya Allah, piye Cak kabare Cak? Suwe gak ketemu pean Cak. Kangen aku Cak. Ama pean pancet ta Cak? Pancet ning. Ji. Ya iki dampake mari ngombe jamu galian ngosek yo ngene. Wolak yo. Ya terkejut ngono lho Ya Cak. kan jolan ngomong ae ngono. Kan kula apa Ji? Rontok. Ji, masuk ngono ya gak biru ngene Ji. Disemir. Oh, ngono. Heeh. Kon kok apa sih? Arek kok lapo ning? Cak. Tambah lemu sampean saiki. Ayo. Uripe makmur. Percaya panjene. Umpamane banjiran gak iso kelelep Ji. Lho kok iso sih? Lah ya apa pelampunge sakmono? Ji, Wong Apa, Ning? bahagia iku ya wis ngene. Lho ya iki, iya. Cak Agus. Iya ning. Pean garuk emas. Mas apa, Rek? Emas. Nek toko emas lho kono. Oh, Mas Agus. Tutu Ji. Oh, Mas Haji. Tutu Ji. Lah Mas apa? Mas Jonet. Nek Jonet iku duduk emas, Apa Ji? tembaga. Ojo ngono lah Ji. Ngono kok. Sampeyan iku wis calling ta? Ya apa, Cak? Telepon. Wis janjian ambek aku, Cak. Tak enteni, Cak, nduk prapatan gak teko-teko. Lho. Lah ya mangkel atiku iki, Cak. Ning. Mangkel iku ati-ati nduk kene mangkel atiku. Kok iso kene iki lho. Ati lah kok kene sih, Cak. Iya. Ya melorot ngene, Cak. Saking mangkele melorot. Kupe HP mbek Lah iya gampang. Kok cepet temen lho baute kendor iku lho. Terus ning. Cak. Pen kepethuk emas ta gak, Cak? Ya apa sih? Dosa lho kene gak nduduhno.
Nek gak njudokno dosa. Ya iya ditanggung dhewe-dhewe. Tapi nek njudokno, Ya bapak cek diurus dhewe sih. apa seneng ngono iki? Mosok ya wedi karo jone triko iku. Wis bloko suta ngono lho. Ji, Cagus. Iya. Rungokno aku ngomong. Wingi tanggoku kakean bejuk. Kena stroke gak iso ngomong. Gak wedi. Lho, Masih stroke tak ijolno nang Indomaret oleh gelas loro. iku stroke Indomaret Alfa. Sing kertas lho, Ji. Tuh iku stroke iku nota iku. Stroke sing ngene iku lho, ngene lho. Cangkemmu, Ji. Lho, lah dikandani ya. Akeh dagelan matek goblok. Wis ae jujur ae. Ya Wes, ngono. jujur, Cak. Nek pancene sampean kepingin ketemu Cak Jonet. Jonet. Ngendi, Cak? Lho, Ning, dorong. Ana, Cak. Bokonge sakmono iki katoke ukuran piro, Ji? Kowe takokno kono. Iki ana kaitan rono. Mari ngono. Menggok rono. Menggok. Dur. Apa setrum lu? Mas. Mas. Percis kere. Barang diceluk emas, kok kaya nyambek lho. Ya wis, monggo. Jare tekane kok muli sore mangkel atiku goleki marono merene. Ngaget-ngageti peno iku. Kebanteran aja. Kebanteran. Merocot iku Mang Cak. Suaramu kegedean. Jare tekane kok nganti yamene mangkel atiku goleki marono merene. Gak sida e. Sungkan mbek Mak Sila. Tegane awakmu gawe lara atiku nek kurang percaya bedelen dadaku ana jenengmu. Tak wacane rek. Jonet. Jonet matamu kono. Ya mene iki. Enak mangan sego gorenge. Mari sego goreng langsung sego bebek dicampur bareng ayam geprek terus nyetater ayam bebek langsung golek Begengge. Jare tekane esuk kok mulih sore aku kate njaluk kok semayani ae ya ampun ya ampun. Mas, ya apa iki? Janji pean ya apa? Tanggung jawab tak gak? Kan njaluk tarabi. Iyalah. Lah aku kira binika padha karo ngene kiri minggat. Loh. Masalahe apa? Anak akeh. Ojo ngomongno anak. Masih aku rondo, donya aku akeh, Cak. Aku anakku 5. Loh, aja kuwatir. Aja kuwatir. Anakku 5 ben wulan dicatat bapakne dhewe-dhewe. Arek 1 5 juta. Arek 1 5 juta.
Dijatah bapakne dhewe-dhewe, Cak. Anak 5 bapakne piro? 6. Lah sing situ. Ngencip. Golpeke. Masih aku rondo, Cak ya. Iya. Anakku 5. Iya. Aku jek iso, Cak, diwolak-walik kaya goreng telo. Angge orang-orang ngepe melo momong nemu rondo randane ompong duwe anak segede kingkong Ande orang-orang aku kate gawe konangan wong. nek penop pancene saling menyinta Iya. gak masalah Heeh. iya toh Iya ya. sebab cinta itu CINT Heeh. C ceria I indah namun tetap abadi Abadi. cinta harus disertai ciuman Ciuman. Iya ya. Cium. Iya. Lho, ngono. Gus Karsinah moro maneh. Bona penok kok mrene maneh. Pana iki katene. Godheke luwih enak. Katene lah yo rene. Kate ngalungi lah iya. Matur nuwun Mbok Karsina. Ero aku. Aja kakang cangkem. Nggih, Mak, matur nuwun nggih. Abang, Nggih. Monggo. Apa jumlah Sik di bagus? nggih disoting cek. anu niku, Cek. kantane biasa anakku main jam itu mah. Mlebu. Asati kuat ae saat sampean nggih. Manu kula nyuwun lagu niku. Apa pengawan Solo nggih? Nggih. Kandhane nggih. Mari ngono nanggap. Baru nang ya. Tapi nanggap tibek. Nanggap lutur ke, Mak. Sinten? Sampean karya baru nggih. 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 Suwan lho, Mak. Kalane pengawan Solo. Nggih, Mak. Ojo lali Bengon Solo. Mas, wis apa iki tanggung jawaban? Wis gak apa-apa nek pen tresno karo aku Iya. juga awak dhewe ngimbang ketresnan pean. Iya betul. Wis aja kuwatir dina Sabtu malam Minggu teko nang omah. Sik. Ngomongmu gak keliru ta? Kliru meneh sapa? Sing bener. Apa sih? Awakmu ambles nang ning Ya Rika. gak iso arek wedok cek umum kene iki arek wedok ambyuk nang wong lanang ngono lho. Oh, Ji, seje desa Mawa cara gendeng lakune lakune paket. Biasae kan wong lanang ambyuk nang Wong wedok. Nah, saiki cek ana wong wedok ambyuk nang wong lanang. Iya, Gak umum. Lho, walak-walike jaman. Ji. zaman Ya wis saiki. turutono Iya. tuwek elek. Ci, Cak Agus, Iya, wis nih. bala tak turutane. Aku wis kadung seneng ya. Wis tak turutane. Entenono aku nang mapean ya. Iya. Iki. Kok niku milih kok gak tau keliru belas. Bala aku milih nek gak bangkok mul. Wis ono paribasan. Iya. Petro dengo-dengo nemu kethuk. Heeh. Aku wong wis tuwa oleh bojo sing kaya ngono. Iya. Sing penting ayo mel aku. Nanti Iring-iring. Ayo kita. Duwe anak siji. Wis gedhe njaluk rabi pisan. Wong durung sunat njaluk rabi. Kayak bogel ya ngono ta Bekasi. Dijaluk tolong ya gak teko-teko oleh tak gak calak
iki bogel iki. Ya apa bogel iku mbeler. Wong wis seron aku iki gak de bojo, gak ada sing dikongkon. Arek dijahi tolo gak teko-teko. Apa sih ngomong ae? Lah kate gak ngomong ae apa? Wis seru wis. Karo aku iki seri sampean. Seri. Iya kok kei mangan apa aku mang. Apa? Wis seru aku iku sing riko karepno. Wis tak omongi calake iku. Lah iya, adikmu ku ger njaluk rabi. Wong dorong sunat kok njaluk rabi. Ya sunat dhisik baru rapi. Iya, iya. Ya bener lah. Wis tak duduhi nek alamate mangko kene. Wis oleh ngono Oh ah. ya wis. Ya wis, Sesuai oleh. permintaan Riko, jadi cek cepet lang waras. Iki wis ahline wong ndi. Aline temen ah. Lho, penggaweane nyunat. Oh, ya lek soleh ya wis Kondang beneran. calak bom negarane kono iku. Lah iya kok gak teko-teko. Paling yo masalah emang ngomong gak iso numpak sepeda dhewe. Ojek ngono. Ojek. Ya mandarmu bae ndang oleh ojekan. Yo. Yen lah mang sing disunat iku akeh. Dadi gelem gak gelem. Laris ngono ah Iya, maksudnya. anti tapi wis seru. Wis tak kokon rene. Loh, Hmm. keliru. Bah, jare dikongkon nyunat. Sampian boten setan sing sunat. Iblis. Kok iblis? Setan iku lho. Meneh-meneh maneh ku takon. Sing disunat iku sapa gak ngono ah. Kabeh mono diiris-iris. Dede setan. Apa merah? Iku sinten iku lho. Bo sinten sing sunat? Anakku. Oh, anake sampian. Le, wong cilik brengose kok gedene. Anjane adoh iki terkenal kok kono, makane brengose gak kok bermotong. Lah iya. Mbah, anake sampian teng punden. Kono nang rawa. Kono. Iku nang puden ku lho. Iku lho, Pak. Teng pundi? Lah niki anake sampian teng pundi? Anakku iki ana gek jeruk kono tak kongkon adus-adus. Oh, arek adus. Ya, Sampean celuk iki. Lho celuke. delok engkel. Tadi lho, Sing mari adus iya. Kamenteni mriki. Aja suwe-suwe nggih. Le, Kak. Peno iku nyalak kok nggawa apa iku? Lho, niki alat kula. Alate. Nggih. Le, Kak. Aku iki njaluk tolong nang peno, ya. Tolong apa, Marah? Tolong ngarapa hae. Aku kan rondo, Cak. Oh. Kan sing golekno. Ampian ronde. Aduh, Ku tak tapuk ronde-ronde. rondo iki. Rondo tadi lake. Mencari PC di bi. Oh, neser kana, bener neser. Harapan itu tolong apa, Marah? Lah anakku sunat iku kan aku gak dibondo. Terus piro ngono iku lho, Cak. Lho, sampean aja ngomongno piro-pirone yu saru. Piro? Lho, nek wong ngongkon kula nyunat niku gade ngomong piro-piro, wis dilebokno nggone amplop. Kula lumpukno tak lebokno nggone glangsing. Teko ngene omah tak sok nggone ngarepe mbokne kacung. Kula itung ana sing 9 juta, Loh, ana sing 15 juta. waduh. 15 juta. 9 juta. Aku nganyang ae ya. Arek ganteng. Ngenyang. Iya. Kira tak rapan neser kana. Iya neser tadi lake. Neser. 1.500. 1.500. Sut. Oh, ana 1.500 oleh pentol yu. Lho cok ngono. Nyunat 1.500. Ya gak apa-apa. Amal. Sodako cari conet. Oh, wedi sodako njila tak apa. Sing penting sampean wadai amplop jek gak ketok wong saru yo. Jenenge wong tak duwe kate ya omah. Beneran pokoke sing penting aku iso nyunatno anak. Kembange putuput kayak sawah
Kel. Durung disunat kok tuntun sih. Maksude mlakumu lho cek gak banter-banter. Oh. Nek disunat cek gelis waras. Oh, calake teko ta? Weh. Endi? Lah iya. Jarang. Sapa sing adek-adek iki? Ya aku nek kon iku. Kon iku gak melek ah. Apa? Iki duduk calai. Apa? Iki jagali. Nek jagal mble sapi mble wedhus. Nek aku cala, Jo. Mble manuk. Oh, melek man. Beli manuk. Oh, iya. Gak loro iki. Wah gak loro. Kaya dicokot semut. Ya, Gak Gak loro ta? Gak loro. Gak loro ta lah. Jare sapa? Loro apa? Kowe mulya ae ya jare nyunat. Kok gak loro dibijui karo calake. Iya wis, Mbok, wis dekat-dekatan. Aku gelem sunat cuma peno semangku. Lho ya gak apa-apa kok aku ana Pak Gemu. Pak Dene Wali Songo. Kene lho kowe. Blok. Sing penting cek langsung sunat. Gal, Apa? calak umume nggawa tas. Iya. Calak kok nggo glansing ya. Alate akeh. Gak ngono kate nyunat apa kate ndolek ulo ya. Sunat kon iku. Calak gak bondo. Aduh, gendeng ya marah. Gendeng matamu ah. Gak gendeng, gandeng ngono lho. Ngomong ganteng ya gendeng. Gandeng, Jong, gandeng. Lho, Jenang, Jong. tapi Kok apa sih? ya jeneng lah tapi. Nama. Jeneng. Iya. Oh, jeneng kula Muhammad Jonet Abdullah. Oh, jenenge wis apik. Iya, apik. Wis Islam. Nah. Muhammad Jonet Hmm. enet-enet. Enet-enet matamu ah. Jenenge wong gedulinan. Weh, Kel. Rungose mari kecemplung uli. Tak kok bermotong. Sangit. Nek jenenge wis Islam, Jong, nek wong lanang Islam kudu sunat. Nggih. Sapa masjid, Jong? Ya bendina. Ngaji. Gak nyolong sandal. Kok tolong sandal. Wah, calak kakek cocot. Ngaji ngono kalau, Jong. Ngaji. Katam. Katam tak doleki ndaut teh. Maksud itu. Dudu katam iku, Jong. Katam iku nek ngaji wis 30 juz, engko nek mari dibancai. Lho ya dibancai. Dibancai apa, Jong? Gorengan karak. Kok gorengan karet? Wah, kakek cocot. Iku lho, Jong, dibancai sego ning kuning, diwur-wuri serendung, dikai kentung dipul kempul dadi begedul iku. Iya, nek dipe dadi begengek. Gak ngono Madura ndi lho. Angken asli areng Madura senep. Oh, Madura Senep. Oh, kecamatan Mules iku. Kabupaten Slendep. Arwah lho, Jong, kali anget. Oh, kali Kaduwen iku. Ono lho Madura. Iya. Ngaji ya, Jong. Syahadat iso. Gawi. Cek gak loro ngaji yo. Bis Mini. kok bis mini sih, Jong? Waduh, kakek cocot temen calak iki rek. Bismillahirrahmanirrahim iku lho, Jong. Bismillahirrahmanirrahim. As. Bes, Jong. Asyhadu alla ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah. wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Wow. Oe. Calak Kendeng. Kate nyunat kakek pola. Sing sunat sing gemeter. Ono kuwi. Lu gue sing tepan kon niku.
Lah mana sunatmu ku? Wes mulia. Sampeyan kate nyunat apa kate grebel? Oh, nek saiki penjalukane macem-macem, Cuk. Iya. Nek tak sunat gawe iki, Iya. mari tak batek, tak balekno. Metu kiru-kirane. Kamu tuh kira-kirane langsung kawir. Oh, salah gak bondo. Gerasi ke nyunat. Apa-apane kok ati-ati. Apa? Tambah meneh. Apa? Gawe kate nyuwun ta pating ketok bongkotan. Loh, nek ndelok muru-murane awake penuh, nyunate gawe iki. Lho, beras. Isor diganjel Bongkotan. bongkotan, diketho bare iki cetak. Langsung pecetet. Saking dete mencolot. Kalem-kalem nek, tenang ae. Cala barang gowang kabeh kate nyunat. Apa sih nek iki? Tambah meneh. Lah apa? Iya nek kena sing pedet iki nang pedhot. Hmm. Bareng kena sing nisor, apane gantes sak dongkele. Ika. Oh, gajah aja kebeter, Cuk. Pecek. Lara, Cuk. Gak kerasa balawas. Gak kerasa. Ditotok iku aku. Dadi beras wis kesok. Lah, Cuk, mlayu. Eh, anjane anak Riko sing gak iku gak wani Iku sunat. duduk talak paling goro-goroan. Aku iki lha apa sih ndolekno gak temen iki. Ki biasa nyunat kok tangga-tangga niku Wong ya arite yo gak makan ngono. Anak peno. Arek gak gelem. Ya ngene iku nek sunate gedhe iku karepe Alot wedi. ngono ya? Wedi. Aduh. Dadi otot. Niku biyen kecil iku sunat kok ngene iki. Wis sak karepmu ngono kok gak gelem. Apa tak lor anak Sik iki. gak wani ae. Saiki dodol. Ya ngene iki. Yo, gak betah lor sampe tangga-tangga niku kerung. Lah iya. Metu kabeh sambatane koyo ngono. Male bareng-bareng. Yo sunat yo rabi. Aduh nak, aduh mbok ae. Apaan sing panas nang kok dianu kayak banyu anget. Lah kok pancet ngono apaan iku? Gal. Kok ngene-ngene, Gal? Kemarin sunat iku yu. Aduh, Mbok, panas sih, Mbok. Apa iku? Mulai, Nak. Gas paras. Lah kok ngerti ngene-ngene. Mamulo. Nek ngebasi genah-genah. Ana Gal, cekak resek, Gal. Lho kok kono. Aduh, Mbak, mari kekepo mbok dolek direk gone direk. Mamula lek dikon sunat dik cilik iku gelem mo. Iya, kok Lek wis sunat gedhe cilik iku ya enak kono. ngene iki akibate. Mbok kok dolek. Ya kok dikon banyu anget. Oh, kok banyak. Ya macam-macam Ayo iki. Wong yo Lah aku digorong wis. Aduh. Cara waras. wis tuku lantar aku kon bayar ndokno wong sama dhewe iki. Sabar ae kok nek waras tetep nikah tetep dinikahno lho. Mari sunat kok kene ngono kok gondangane tetep yo. Yuk ganti. Leres sampeyan niki. Nggih. Masalah, Mbok. Kula wau muter madosi griyane sampe bingung kula, Mbok. Turu wayahe. Mbak, kena apa? Lho iki
sing nyunat paling warase 4 tahun. Maksudnya petang dino. Oh, cedu-cedu, Jong. Jong kepetir, Jong. Kok tak kei aji kembala geni langsung. Weh, Mbok. Kok wong cek kok kene? Ya. Aku tak bumbu ya. Bubuk anak. Ya ndolek Iya, Weh, bubuk anak. Kok dimamak banyu anget, tak gelis gede. Bondol kursi. Lah iya. Kok siapa ceritanya, Gus? Ya ngene iki permintaane. Oh, permintaan. Ono permintaan ta, Gus? Panitia. Iya, Bapak panitia ya. Karo Mak. Mak Sila karo Mak sapa, Mak? Mas Sila karo sinten? Oh, Mas Yami. Mas Yami. Bengawan Solo. Bengawan Solo. Bengawan Solo. Riwayatmu ini sadari dulu jadi musim kemarau tak seberapa airmu di musim hujan air meluap sampai jauh. Mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu. Air mengalir sampai jauh, akhirnya ke laut. Itu perahu riwayatmu dulu dagang selalu naik itu perahu. Timbangane turu sore-sore. Ya, ya, Dak. Ayo nang Randegan Sari. Acara sedekah bumi, hiburane teater konvensional Lodrok Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur.